kowe iki jane kip kemen. Oh, aku wes sampean karo aku nduk sini nduk. Selamat malam. Gandenganmu ki aku. Aki sakmene iki cop-copane sepiro? Wes to nikmatono. Bersyukur bisa mawacara. Kowe lho Aki. Nggih. Aki kan nek timbele loro sitok positif sitok negatif. Nggih. Men kalau plus Betul. tak ndelok anu cop-cop. Sing plus di sing min di ngono to. Antara plus karo mini omongnya ra padha lho Mas. Tambah 50 tak jual iki 50. Wes to syukurono kabeh iki wis dindom dhewe-dhewe ginarise dhewe-dhewe. Nyuwun pirsa Mas Parjito kan. Nggih, pripun? Gandengane iki pasmu ya karo iki. Bojomu cerminan dari dirimu lho Mas. Aku biyen yo mbok rayu-rayu ngono kok biyen ketok apa saiki ketok apa. Bojomu apik bakal tahu takwa. Lah nyapa? Iki bakal kacang bandar saiki. Wes to apapun bentuknya. Nek bojoku iki lak nuwun pangapunten Mas Parjito. Nggih. Bojo kula niku memang saya haruskan untuk nge-gym setiap pagi 1 kali. Setiap hari 1 kali. Mula awake apik. Nggih. Takon nge-gym, takon senam. Bojoku iki melayu kok. Lho bojoku iki hobine melayu, ben isuk Melayu Sehat. olahraga lho. nyolong diukur melayu-melayu. Oh, ambleset to kuwi kok iso. Gak sayang, gak. Lah ngono lho. Enggak itu. Wah, lha kok ambumu kucing men lho iki. Rumangsamu pemene ning pring apa anan bajing apa? Oh, jeding. Iya, Dudu awak. Lali rong tak lap. Iya, lupa kok sing ngono. Aku ki nek umpama jejer karo sampeyan, ki kaya-kaya adem atiku nduk. Duh, tenan aku lek Ngono. Nduk, Sampean ya adem Mas jejer aku. adem tenan. Aku adem. Adem. Aku lek sejarah aku ki adem, Nduk. Berarti ayam adem ngono ya Mas. Ya, adem sing ndur, adem sing sor panas kuwi. Dadi Sayang, cintaku, suamiku. Pripun, Dik? iya. Sama lek tresno to karo aku. Iki umpamane ya, Mas. Pripun, Cai? Umpamane aku dadi kembang. Sampean sing dadi apane, Mas? Ayo wis gandengane kembang mesti ana to, Nduk. Yen menawa sampean dadi kembang, aku tak dadi kumbangi. Gak isa. Sebab ana lagune. Piye? Andai engkau jadi bunga, aku jadi kumbangnya. Tak entup. Mas, berarti aku sampean top terus ya, Mas? Kowe antak selintupku. Mah. Ngapa kok dadak ngentupmu wis. Entokmu kan Mas. Apa? Prigel kan dadi bunga. Upama aku ya tanduran pring no piye Mas sampean Umpama awakmu pring aku dadi bajing. Dadi aku mek seruntul tok nek iso. Lho, ora mbok krowoki. Ya aku ning iso tak krowoki. Ada Apa nek dadi pring budalmu iki? Kok lek dadi pring aku dadi gedulune. Wes. Ora indah. Panggahi awake dhewe ya sayangku, cintaku. Iya, Dik. Sayang. Dalem. Sampean tresno to karo aku. Cintaku kepadamu tulus dengan hati. Sayang, Apa, Dik? umpamane aku dadi kompor, sampean sing dadi apane sayang? Piye, Dik? Umpamane aku dadi kompor, Iya. sampean dadi apane sayang? Oh sing lanang gendeng iki wae. Aku lak nyenengke bojoku to. paling resikone ndek bojo ayu yang ngene gendeng lho Mas. Makane sampean kudu duwe bojo kaya aku ben tetep waras. Alah sing gendeng kowe kuwi. Umpama sampean dadi kompor ya Cayu. Yen jelas sampean kompore aku njur sumbune. Kok iso ngono? Kompor tanpa sumbu, sumbuku ora iso metu mlebu. Mula sumbuku tokno ya, Dik. Iya Mas. Iya. Dan aku mbok sumbani terus ya Tak Mas. sumbani. Mas, Apa nduk? kono kan ya pengen dadi kompor Mas. Iya. Aku nggak mau kalah. Sampeyan dadi apa Cahayu? Aku dadi gas LPG Mas. Umpama sampeyan dadi gas LPG, aku sing dadi regulatore. Dadi mlebu mak blas. Wes kok gak ngeses blas ya Mas ya. Enggak ngeses Gak belas. ngeses blas. Wes langsung Buntet ya, Mas. butet bongko. Bongko aku. Sayangku. Apane, Dik? Cintaku. Dalam. Ujan gak romantis belas ya. Umpama aku dadi sandal tengene Mas.
yen sampean dadi sandal, aku dadi jepite. Sandal kalau tanpa jepit tidak ada artinya. Kula kaya ndene tresnaku lan tresnamu iso kejepit dening kaya sandal. Terima kasih sayangku. Jepit kae ning dhuwur, sandale ning ngesor. Ibarat sing ning ngesor sampean, sing ning dhuwur aku. Iya senenganku. Aku yo mau kalah, Mas. Kayak sandal kayak apa kowe? Kono kan yo ndek sikil to, Mas. Aku yo ndek sikil, Mas. Apa? Aku pomo aku dadi sepatu, Mas. Sampean Sepatu. mau dadi sepatu no, aku dadi teleke. Dadi mbok itek kelek terus ning awakmu. Yo Ngalor ngidur wong loro ping selenting ya. nek mambu selentang selentang oh kaya kluthuk Oh. karo bojone. Jadi ketara. Ngono, kita berbulan madu ya, Dik. Iya. Wis pokoke sing kepenak, Mas. Coba aku minta kodnya, Mas. Minta kodnya, Mas. Minta kod. Iya ae lho, nyapa tok ngurek ngono ae lho, Mas. C, Mas. C, Mas. C, Mas. Kene. Oh alah. Indiana. Siapa tahu ya lo. Asik. Coba kamu dari sini, coba. Kamu dari situ ke. Rono. Ki hubungan ki. Awake dhewe ning Rono. ning ngisor tower e Mas sama dhewe. Sing apik ning dhuwur Mbak jongkrokne kowe. Keluarga penyakit. Dek Prige. Iya sayang. Prige. Iya. Kamu larinya slow motion. Lah ya. Iya. Iya, coba. Biar romantis ya, Mas. Dek Prige. Iya sayang. Mas Klidik. Aku. Apakah kamu merindukan aku, sayang? Iya sayang. Aku sangat merindukanmu. Jenenge tangga ya Mas. Bela diri siapa tahu ya lo. Bela diri ku milik apa sih masuk sini? Apa tuh Mas Yosi? Iki masuk cilik bandule abot Ram. Aku. Iya. Jiwa tos sing mah. Mesti meri ya ting. Ning kene. Aku yo Mas adegane Tak tunjuk nang kok. Kowe kudu iso romantis lho. Adegane Romantis nek padha tuweke ngene kok. Ayo penak to karek pok. Karek amoe kok iso. adegane piye Mas? G. Kamu dari sana slow motion. Iki sapa iki wedok. Loh, aku paling tak ini Sri Devi. Sri Devi. Aku Sanjedo. Berarti Sanjedit karo Sri Devi. awakmu serigala. Au. Lho kok apik lho. Hani Hani ki sapa? Mary. Kok Hani? Bapakmu jenenge Hani to? Hani ki sayang, ape? Mary. Heh? Oh, ayu kopokan lho iki malah. Piye to sing Yo, romantis ngono lho. Oh ngono. Mary. Ya sayangku. Melayu set. Sama narap nyapo. Karepe maling. Lho nyedek kowe iki Kok malah. marani dek kok iso. Wah, lho. Kok marani kowe kok arepe nyapo iki Wong jenenge. ayu gak patek peka lho, Mas. Ki Mas. Lah mau apa mau? Aku paling tak apa dek modek kumhilik ya. Gemer ya, ya asal. Sama yo India. Malah iso bahasa itu. Angge malah bahasa India barang iso bahasa Inggris pinter. Ari gemer ya, to mrene. Tum. Gemer ya, Ari. Ari? No. Malah kayak kucing. Kowe iki kirek kok. Ora tau roh iki kucing jan. Lah kucing karo kiri. Spesial lagu untuk kamu. Nehi. Nehi ke puncak gunung
Naik. Hei, kuwi naik kok iso nehi. Naik lek sing muni wong bujel, lek sing muni wong India ya nehi. Ayo sing apik kok iso. Mas. E minor. Oh ya kana ngono ya Mas. Awake dhewe sawetara ora sak meri. Gak meri aku Mas. Ben jajal. Ning ndi aku? Aku ning ndi? Surpring lah. Ya ning kono dak. Mandek arep ngono kok ya rewel ram lho. Hamko hamise curalo. Masya Allah, modelnya kayak tumpeng iso nyanyi ya. Suarane apik. Hamko hamise curalo. Kowe iki jane iki kemesraan apa latihan senam? Aku pengen Malah pencilaan. kuwi lho Mas. Hamko hamise curalo. Nikahi dum curalo. Hamko hamise curalo. Lalang tangan. Wong wis guarono kok terus ngrayak. Lah ya iki tak buak terus golek iki gitu. Ora boleh. Kentak dulu. Tumpak, dudak, tumpak, dudak, tumpak, tumpak, tumpak. Ya, Wil. Vokale kalau. Vokale. Wil. Sewengi ngene. Tak. Tak. Hamko. Anu jaluk disoplok. Mas, iki pengibote iki sok ngiringi qasidah. Kok mbok jak nyanyi dia yo blesete adoh to kok. Buajae pojokan ya. Ngono. Ya. Adik, nggih. Ah nggih rada budal. Bisa. Nanti Tak dulu deh. Tak dulu deh. Dan ayo. ayo Ndang tak dulu deh. Tak dulu deh. Ayo deh. Asik. Oh. Sepite tempo. Bil. Cepet no Mas, cepet no ini lo Mas Santa. Ini Mas, ini lo Mas. Ini terus. Ini Mas. Oh hati curalo. Oh hati curalo. Oh hati curalo. Ngene wae ya. Enak. Apik iki. Piye? Kok gak Piye? Wes aku. Nyapa? Bareng tak duk nih. Piye, Mas? Apa muni ya? Piye? Oh, LPG-ne metu. Berarti regulatormu Mas sing kurang trep. Regulator gundelmu. Kowe iki yo ngono. Ha kon dhuwur mbok uncali nison mbok dedal ya jelas metu to kok iso mangsane. Nyapa Mas? Cocok aku. Gawe isi staples bar tak Frigel, ya. lagune ora angel-angel. Iki digaweke mau lak Mbah Lurah pun jam 12. Sudah. Digaweke nuansane rada rame ya, Nduk. Oke. Ben pelok wae ya. Pelok wae. Kene. Bojomu tetep diladeni. Tolongi to Mas romantis. Aku bar mbok gendang kok iso ter ngono to Mas. Lah gundelmu. Aku hasrat Mas. Sisi yo gila. Bosak. Ya ora apa-apa karo bojone dhewe. Ya. Aku birahi Mas. Piye? Tak kawin suntik ini, Dek. Suntik cengelmu. Ya, awas, gawe iki ya Mas. Oke. Coba.
Duduk dulu ya sayang. Ya. Apa ya? Duduk. Terno. Alah liku kita kudu diterne ora. Terno tekku terno. Aku gak iso ngeter dhewe. Diajeng prigel. Coba rene. Ah, ya. Diajeng prigel. Serempak siji, serempak. Duduk. Diajeng. Dawuh Kang Mas. Sawetara bojomu nyapa to kok dadak ngendhok rono ki kok. Aku kanggo tibake. Sawetara ndak derekke kondro ning kedaton ya, Dik. Kene. Sumpah lan prasetyaku kepiye-kepiye anggonku ngetutke rasa tresnaku. Ayo kondur bebarengan ya, Dik ya. Inggih Kang Mas. Tuk. Sik Mas. Rada metalaman. Batune bojoku sik ngedrop. Lah kowe ora gawe mic lambene banter kok iki. Sik. Piye Mas? Aku mangulo ditok-tok Mas, aku yo tok-token to Mas. Ayo. Loh, Kono Ayo kepiye to? ayo ning Kowe njaluk ning ndi? tok-tok. Tok-tok terus diiringno terus lungguh ngono kuwi lho Mas. Tuk Mas. Duduk. Nah. Jajan Mary. Dalem Kang Mas, aku seneng nek sampean ngene iki no Mas. Mengingatkanku pada masa lalu sampean pas gandrung aku kaya ngene iki lho Jajan Mas. Mary. Wis mulya dhewe kala. Kok mbok kamu lek kepiye? Yo Ketoprakan diderekke. ngono kuwi lho Mas, gawe kata-kata sik. Ora usah samar, ora usah kuwatir. Tresnaku mung karo kowe Cahayu. Napa leres to Kang Mas jenengan ngendikan ngoten niku? Aku kandha bloko ya diajeng ya. Tapi jenengan mau lirak-lirik kalih ngono. Mripatku mung lirak-lirik ning atiku tetep kanggo kowe Cahayu. Ya terke. Tak tunggang tak. Ayo kita ketemu. Tak. Ya. Nang ya. Kok ngono? Barang kowe mlaku kaya ngono apik Cahayu. Piye Mas Duduk? Kaya bangsong. Lah yo iki sing ngendangi rada senimpen kok. Gundulmu. Bangsane. Mas Par. Mas Par sito.